Alon. Ya. Alon. Ayo Mbak Mei. Iya. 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 Nonton cara kepang uri kabudayan. Ya. Piye Mas? Piye to? Maksudnya piye gitu? Le nambani nganggo? Karepe jenengan Mas. Aku kok malah garuh ya. Nganggo apa ya Mas? Nganggo apa? Bobone napa Mas? Bobone kok nambani nganggo bowo? Sing jenenge bowo ndi kon rene? Aku ora paham. Pemarai rumet tak tutuk iku. Japane sih. Piye? Ayo ditambani sindene yo, sinambani. Ya tambani MC-ne kok ada MC kerja. Yes. Aku bose. Ceklek kayune duren duwit entek gadek kesindiane. Yo, enggak. Ora payu. Ben bae. Aku nganti garuh mumet aku e. Wis. Gara-gara cahya rojoni je. Tapi yo kok yo edan-edan kabeh. Singga kala singga tan sumingga surga kala su sing asirah sing aulu sing atan kasat moto sing atenggak sing apuntut apa padha suwingira satalanging sala
Aduh, eman-eman kowe. Teklek.